aku wis padha mawon. Kaya ngono pancen. Iya kowe ngene. Senajan to rikala semono kowe ra tresna karo aku. Mbok menawa wis kinodrat yen to kowe dadi bojoku, nyatane saiki kowe wis bisa urip barengan karo aku. Ya senajan to rikala semono kapeksa batinmu tresnani marang aku. Ning saiki tak jaluk aja nganti nggon tresna karo aku kuwi kambang-kambang. Tresnano aku sak wutuhe. Kaya rikala kowe tresnani kelawan si Kidang Wulung ya. Kakang kita sampeyan. Nggih. Yen sampeyan iku tresna kalawan aku lan sing batin. Aku gunusane sampeyan lan batin. Iya. Kula sing tak jaga. Aja nganti pisan-pisan sampeyan kuwi gawe lara ning atiku. Ora. Mung kuwi tok. Saiki kowe cepak-cepak samu barang apa wae. Aku tak nyambut gawe ana sawah. Mbok menawa aku butuhke banyu, mbok aku butuhke apa wae. Mengko kowe enggak susul sawah ya. Oh kaya ngono. Iku aku tak wis ukuran dhisik ya. Yo aku ngosik. Ya. Aku mengko susul. Heeh. Yen kaya ngono iya kono ndang. Ora meneh tak jupuk dhisik aku tak metu sawah sing buri wae ya. Kaya ngono. Kejaba nek kowe biyen durung duwe bojo cedhak ora apa-apa nanging saiki sramunge ayo padha sing ati-ati. Kangen tenane aku kepengin weruh. Kowe ngandhakake jare lara. Kowe lara apa? Aku lara. Isine mung kepengin ketemu karo sampeyan. Kurangane apa saben dina kowe dicedhaki bojo sing banget tok tresnani. Aku ora tresna karo kakang Kudu Sempani. Aku ngakoni kabeh iki mau mergo kepeksa. Jalan aku wis kadamel kawanitanku. Saupama ora lelakon sing kaya ngono, ora bakal aku kepisan marang sampeyan. Lah ya perkara kaya ngono mbok wis. Lelakon sing wis kawuri kuwi dilalekake. Najan to biyen aku lan kowe ana sambungan tresna nanging nyatane kowe saiki wis duwe bojo. Kakang Kidang. Ngerti ya marang kahananku. Suwe aku iki kepengin ketemu kawan sampeyan. Najan sampeyan adoh saka aku. Nanging saka rumangsaku, sampeyan ki tansah cedhak ning sakjroning atiku, Kakang. Mula Kakang Kidang ngono. Kangen rasane atiku kira sampeyan tak cedhak malah ora kaya. Malah sampeyan rumangsa sia-sia kawan aku. Loro-loro rasane atiku Kakang Kidang ngono. Sing sampeyan kaya ngono iki
Aku ngopo? Ora bakal ngancak ke sikilmu ana ing Bromo ning nyatane. Sumpah moral buktine. Ya, apa kono ku? Sumpah wong lanang, sumpah satriya Dosmani. Nalika semono pancen aku wis ngandhakake yen bakal ngancikake sikilku ana ing tlatah Gunung Bromo. Ning nyatane saiki aku mesake banget antuk pekabaran yen to Ayu Maruti lagi wae lara. Yen nganti aku ora bali, mengko yen ana apa-apa ora ngerti marang Ayu Maruti. Mula kang saka kuwi najan kaya ngopo kasiksa batinku aku mung pengin tilik lawan kowe saklara. Kowe sing kasiksa batin isih kepengin tilik lawan Ayu Maruti, jalan isih tresno. Senajan to nalika semono sumpah ora bakal ngancake sikilmu. Ning nyatane kowe sing kepengin tresnani kelawan si Ayu Maruti. Ngono yen sumpah mung sumpah palsu. Ora bukti lan kowe Ayu Maruti. Nek nalika semono kowe ora nyilih talingane liyang. Kowe wis nampa aku. Senajan to kanthi kapeksa. Senajan to kanthi cara kang nesta, kowe gelem dadi bojoku. Nek nyatane saiki kowe nganggo cara dedepitan, kowe nganggo cara kang ala, kang supaya kowe bisa mancing kelawan si Kidang Ulung supaya teko nang omah. Lho kowe iki wong apa? Kowe iki wong wadon apa kowe iki? Aja ndak nyeneni karo Ayu Maruti. Nek kowe isih tresno karo Kidang Ulung kondo. Lilo aku. Lilo kowe barengan kelawan Kidang Ulung. Semani. Ora jatine wis ora ana rasa tresno kang kaya ngono kuwi. Maling wis najan to kecekel kanthi bukti kang lok. Isih susela. Pindane karo kowe. Saiki cita. Nek kowe ning omah wong loro karo bojoku, mongko aku lunga menyang sawah. Yo ning didulunge nek wong loro ning omah. Perkara kaya ngono iki dadak kowe nesu. Mesti wae nesu. Lara ngendi katimbang isih pacangan nedeng-nedenge tresna tak tinggal lunga njur tok demeni ning dalan. Piye? Piye? Lara ngendi lagi pacangan durung kelakon diresmekake. Nedeng-nedengi tresna njur tok tinggal lunga katresnane njur tok senengi ning omah. Mati kuwi kandhane. Mati. Lara ngendi yen ana lelakon kaya ngono kuwi? Padha larane. Nek nalika semono sing tuwindake aku ning saiki dibangsa balen. Kowe sing tuwindake kono aku bisa tau kon. Kowe mung saperlu males karo aku. Lelakon iki tenane kowe wis tak kalah-kalahi ora kena. Nganti banget genmu ndak wolo kelawan aku jane tumindakku ora padha kelawan kowe. Nek tumindakmu nesta ning satemene jane aku ora. Ngono? Wong lanang kuwi nek kebukten kaya piye wae isih selak, isih segara ning pengarepe kowe. Sono itu urusanmu. Ayo mati. Kowe wong wadon, kowe tak belani. Nek nalika semono kowe tak jamah mergo aku pengen bojo karo kowe. Nek ora, rene kowe saiki wis dadi tanggung jawabku. Kowe dadi bojoku. Kepriye wae kowe bakal tak belani kanthi tumite sing gedhe kaya ngono. Iki mau ora kakak Kidang Ulung bareng aku. Kidang Ulung? Kowe minangka pepalang tunggonku bakal urip tentrem kelawan Ayu Maruti. Iya, mula saiki kowe gelem tak pateni, ora gelem yo tak pateni. Seneng wis kapojo ing kahanan. Jan kaya ngene iki kelingan lakon kowe nalika nggonjak lawan Ayu Maruti sepisanan. Satemene aku wani lawan kowe ning ora mentala. Aja nganti Gunung Bromo kanggo gegelutan. Ning saiki sing gawe dadakane perkara kowe, ayo tak enteni tak kampung-kampung. Sampeyan mulai yo ngono ra gelem ngandani sing apik. Wong perkara wedokane kok ngono. Pas. Ning ya. Ayu Maruti iki bojomu. Iya. Sakupamane kowe dadi aku. Nek bojomu wis ning omah jrono wong lanang.
Iya. Kok kowe ra nang omah terus piye rasane atimu piye? Iya lara. Ning sabar to. Mandi perkara teko tilik marang kawilujengane katimbang nalika biyen isih pacangan dheweke wis nglimpe wani merwasa kelawan Ayu Maruti lorong. Yo kabeh. Iki ngene lho. Perkara WDA iku iso dirembuk. Ngono. Dadi aja padu. Untunge apa? Wong mati. Ya iya. Untunge apa wong padu kok perkara kaya ngono wae. Dok sing rukun. Ayo. Kowe iki iso kok malah ngedu ta lek? Yo tukaran meneh. Sebelum bukunya ini sebelum bukunya. Tuwek dikandani perkara ngono kok ora iso. Yo mari. Ora kaya ngono iki satemene aku iki gelem ngalah. Lah iya ngalah. Wong sabar ki kekasih Gusti. Ning kabeh mau dipojokake. Dening kudu sempani. Lah ya kowe kudu sempani yo ngono. Sopo wong sing ora blabak. Iya. Aku mau iki bojoku. Tak tinggal ngene sawah jel digemeti karo kita wong. Sopo salah? Iya. Wis padha sabar kabeh. Sing penting ini lho, rukun. Perkara iki ditata. Yo. Ya. Untung ora kena. Matane. Malah aku sing dijotosi. Lah sing kebangetan ki ya kowe jare misah malah tok du kok. Karepku ku ben rukun. Gusti, bae iki urusi tanduk yo. Lelakon iso dadine kaya ngene. Menamne iki sing keliru kowe. Aku tak rukutke. Nek biyen kowe ora gelem dingono ki. Ngono napa? Sik to. Biyen ki aku ora ngerti. Kowe biyen kuwi nek ora gelem di. Alah ngono nesu lho jog kowe. Ya ora ana kedadian kaya ngene ya. Saiki ramu ngono perkara iki. Perkara iki ora rampung yen ora aku temenanan pati. Kula kakang Kowe bojoku ya, Mas. yen kowe padha aku temesu perkara aku. Lha iki aku temenanan pati. Ayo. Ojo. Aduh. Apa wis rampung? Nek njero kowe mati. Rampung. Ora bakal mati. Lan ora bakal rampung perkara. Ayo Maruti. Dulu kalau putan iki oleh tangan. Nek nalika semono aku kuwi ora mrawasa marang kowe. Tak kira ora ana lakonke kowe ngene. Lah ngono. Aku ngerti. Sumburing perkara ki aku wani tindak sikara kelawan kowe lan kakang kita kang nalika semono lagi padha andul sih katresnan. Yo mergo sinurung rasa tresna marang kowe kang kok tampik satemah tuwuh rasa panggit-git kepengin mrawasa marang kowe. Kanggo panebu sing dedosanku saiki aku njaluk pamit. Aku wis pekane pamit. Kowe iki jane kepiye? Banget nggonmu neksa kelawan. Satemene ora kok teges baliku ki seneng kelawan Ayu Maruti ora. Umpama kaya ngono kowe ora luput. Jalaran kuwi bojomu. Yen ditedhaki wong lanang liya njur kowe duwe rasa suja. Sing luput dudu kowe nanging aku. Gene ya Ayu Maruti kuwi di bojo kok ndadak nganti aku mlebu sing tanpa ana kowe. Katimbang kaya ngene iki mau tekaku ning omahmu njur ndadekake cengkahmu kelawan Ayu Maruti. Aku menungso sing ndedel dosa. Kebak ing duraka. Timbang urip ing jagat ing srawungan mung tansah gawe kisru ing liyan. Becik aku tumekaning pati. Aja nek mati ku ora iso balik ya le.
Sabar. Ana perkara iso ditata. Ana masalah kena dirembuk. Perkara wedokan ae kok mbok nggo paten-patenan. Kowe ya kaya ngono. Wong si Ayu Maruti iki wis ora dadi bojomu, ya ora ketang biyen iki wis padha tresnane. Nanging wong wis dipek bojo wong liya, ya aja mbok cedhaki meneh. Lah kowe mau jare kongkon. Kabeh iki mau sing salah ora kok kowe, Le. Sing salah ora kok. Aku bakku dhewe. Kedadian iki iku pancen sing luput ora kok kowe. Ora kok kowe, Dok. Ora kok kowe. Gak Pakku Matamu. Iki lakone geger ra karuan ngene kok adus ae. Gak Pakku. Gak Pakku kenapa? Gak. Aku Pakku dhewe. Ngene belong iku. Wis to, Le. Katimbang aku kuwi urip ya mung kaya ngene wae. Gak Pakku matamu. Gak. Iki aneh kok isimu rohmu mung kuwi kok iki piye to? Gak Pakku, gak Pakku. Ora. Gak. Lek lan kowe sabar. Iya. Sabar. Lelakon iki pancen sing salah aku ora kowe. Kenapa aku wong tuwa kok ora iso kandhan-kandhan kowe? Perkara kaya ngono wae. Mulane kanthi kuwi Le, sepurane sing gedhe. Aku wong tuwa ora iso kandhan-kandhan kowe. Tinimbang urip kok kaya ngene, luwih becik sing mati. Wis to, aku sing mati. Ora apa-apa. Wis to, timbang lelakon kaya ngene, luwih aku sing mati. Kowe iki lan duwe perkara apa-apa sing gedhe. Aku karo kudu. Bapak mati wis Pakku. Urung Pakku mati. Gak Pakku gak. Sing duwe perkara ki aku karo kudu sempani ki lan duwe perkara kok dadak arep mati. Kabeh kedadian iki kowe malah do pengen paten pinaten. Aja mati dhisik. Kawula do Pakku aja mati dhisik. Aku sing bar Pakku. Apa karo urusan wong wedok lan mikir kok do jero-jero. Iki sing salah ora kok kowe. Ora kowe. Lajeng salah. Sing salah iki aku mergo bar dipabungi. No tiba kowe kudu mati ku sakake. Anak-anakane jedo cilik-cilik. Nah aku gak apa-apa yen gak iso didik kowe nganti kedadian ngono iku salahku dhewe. Mergo aku bar Pakku nyebut gak iso metu. Wis gak masalah aku sing mati. Gak Pakku. Matamu. Aku tampani. Tampani. Oh, tampani lho. Aja mikir jero-jero akeh. Urusan mati ben mati sing tua-tua, sing nom-nom aja mati, sing tua ben mati. Tampani ya. Tampani. Tampani. Gak Pakku. Gak. Aku Pakku dhewe. Napa mbok buat? Aku sing nubles gak mbok tututi.
Lah mati mbok ya wis nek pancen kowe pengen mati. Mati yo. Lah kowe kudu tugas ditampani nggon aku malah mbok tinggal batas. Aku ngadu ngono piye? Ya ben ya modar mbok wis. Mau bar kalah satu. Ya, ya wis, ngene lho lek, kene lingkar-lingkar dirembuk perkara niki ben iso ndang tuntas, iso ndang rampung, kabeh ora ana sing cubriya antaraning siji lan sijine. Ngono, Kakang Dawu lho. kenapa? Ya saiki aku sing njaluk pangapunten iki sapa? Lali-lali. Kowe aja cedak-cedakku nek kesetrum kowe. Gak aku ora andem kok. Nek aku teles ngono ya. Nek aku ya kena setrum bapakku. Aja rese kowe. Aja rese Mas, Mas. Oh rese. Ya wis, dirembuk sing apik wong telu. Aku tak ngenteni ning jero omah. Tak apa sih? tak ngene lho. Tak gawekno wedang. Ben atimu dot ayem, engko nek wis karo ngombe wedang ra pikirmu dot tentrem. Dirembuk sing apik perkara kaya ngono. Kopi apa teh? Ya wis sembarang kok nek ana teh ya ditoni teh. Wong ancen ya sing metu teh botol terus dadi ya rada ngantuk sithik-sithik malah kopi sing anget-anget kuwi. ya saiki saiki dene wae dadi rembug sing genah aku tak ngetukno lekku ngombe teh botol Lho jarene karep gawe kopi. ya wis kopi engko tak gawekno ben rada ora ngantuk lho Lek ya wis kena dirembug Kakek kita. Iya, kopi.